Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik malih ing basa Jawa kelas papat isih ing bab 1 iku geguritan. Dina iki sadurunge sinau, ayo bocah-bocah sareng-sareng maca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bab kang arep awake dhewe sinaoni dina iki yaiku babagan nulis geguritan. Nulis geguritan uga perlu nggatekake babagan tartamtu kang bisa njalari geguritan kuwi dadi mentes, kaya dene kang angka 1 yaiku nemtokake tema geguritan. Tema miturute para winasis utawa para ahli, tegese kang ndasari wicara. Kanthi anane tema kang wis katemtokke, kita bakal nduweni patokan lan pikiran ora dadi ngambra-ambra utawa tekan endi-endi. Kang angka 2 yaiku monto-monto tema dadi topik kang luwih mligi utawa mbagi tema dadi topik sing luwih khusus. Topik asale saka basa Yunani topoi sing tegese tempat utawa panggonan. Kang angka 3 yaiku nemtokake irah-irahane geguritan. Topik banjur digawe luwih mligi utawa luwih khusus malih dadi irah-irahan utawa judul geguritan. Kang angka 4 yaiku milih diksi utawa tembung kang trep karo topik. Diksi yaiku pilihaning tembung kang apik, bisa awujud basa lisan utawa basa tulis. Diksi ing geguritan nggunakake tembung kang mentes lan indah. Diksi uga kajumbuhaken karo topik lan tema. Kang angka 5 yaiku ngronce ukara nggunakake basa rinengga utawa merangkai kata dengan bahasa yang indah. Basa rinengga bisa kadhapuk kanthi maneka cara, ing antarane nganggo basa kawi, tembung garba, tembung mawa wujud kang mligi utawa nggatekake purwakanthi. Basa rinengga uga bisa kadhapuk kanthi nggunakake lelewaning basa. Kang pungkasan yaiku aweh roh marang isining geguritan. Roh lan pesen ing sajroning geguritan kuwi minangka perangan kang wigati, yaitu bagian yang penting. Roh njalari geguritan kuwi bisa nduweni rasa kang jero. Dadi geguritane bisa ngemu teges. Mekaten matur nuwun, mugi-mugi bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.